ndang Petruk, piye Gong? Iki bocah cilik-cilik kok lagek rame sepedanan ya, Kang. Iya Gong, ora gocah cilik-cilik, Gong. Misah tua-tua saiki lagek rame-ramene sepedaan. Iki yang ponamu ge malah rantene pedot. Iya ditandakno kono lah tukang sepeda. Ini perapatan kulon kono ini masis kono Gong. Ini Kang, iya kita rame. Ini Kang, ya aku mau barko kono kita sing ngantri pirang-pirang Gong. Iya Kang, saiki sepeda-peda ngon rasa-rasa wis angel lho Kang. Iya lagi ungsum jenenge. Iki mau bengkere lagi aku ronomo dandani nyambung rantai ngono Kang. Ngono Kang. Yo nyambung rantai kit sing rusak terus mau yo rame mau wong sing gitu apa masang rantai terus imut nih mau Kang Beto dolan-dolan mlaku-mlaku jam telu mau ketahi ji antri Kang. Yo nek ngono sesuk-sesuk wae, yo sesuk wae Kang, nek sore rame antrine akeh Kang. Iku mau ana sing wong adoh-adoh ndandakno sepeda, ana sing mau proses nyambung rantai mau Kang. Ngono Kang. Yo dadi rantai sing kurang sedih tambah ya iso wong aline bengkel sepeda ngono Kang. Ngono Kang. Yo wis besok aku tak rodo esok ngono ya jam 8 ngono Kang. Tak ndandakno ning kono perapatan kulon perapatan Semea terus kulon menang no perapatan ngono Kang. Ngono Kang Petro. Yo esok wong di pit mini wong mau malah ban yo gembes, jabrake rusak. Rantene pedot alah wis ya wis entar kabeh. Mbambur mampar kok ono kong gambar mbambur. Dolan kok keto iki rame. Dadi nek jek rame yo enak esok antene ora kesuwen ngono Kang. Iya ngono Kang yo. Iya antene ora kesuwen. Mergo lagi wayahe jenenge wayahe lagi rame-rame ini do sepedanan, iki rantene wis dipasang kok. Ngono Kang, mau sing proses nyambung. Wis dadi to dipasang ditunggu ning kabeh sing duwe rame nanti. Wong wis jam 3 isih rame kok Kang. Isih rame nang ngono. Tetep jam 4 kok lagi tutup. Ono bengkel iki karyawane loro. Sis, naik listrik sambung gitu ya mana? Tutup nyambung rantai gitu prosesnya Kang. Ngono Kang, proses nyambung rantai sepeda cilik Kang. Iya, iya prosesnya sih podo tentang nyambung rantai. Ini orang ahli ini orang iso. Ditutupi malah, rasa sambung malah copot ngono Kang. Iya Kang, memang butuh ahli ini sepeda, yo sepeda. Sepeda gunung, sepeda ukel, sing aline sepeda motor, mobil yo mobil ayo. Aline iki yo cepet. Ana sing ayo masis walah, agak tak rame bar istirahat. Rame okeh dandanan ngono lagi ketake nunggu. Lah iki malah ana sing nglunggu teng sepeda meneh Kang. Lho, sampeyan iki jarung dandan. Lah iya kuwi ana sing dandan ora dipikul sepedane. Oh tak takone dandane malah ganti ban, ganti jagrak kok diangkat karo masis wis jam dirampungke. Wong sik suwe jam 3-an malah dibuka. Yo. Yo nek ngono ki aja sore-sore ya Kang. Yo aja sore-sore Kang. Iso iki yo sing awan jam 10 ngono kan kepenak Kang ora kesoren. Mergo antrine suwe sing adoh-adoh kan antri ngono Kang. Wis ngono wae Kang Petruk wis awakmu tak gonjekno.
apa sepedane sing nang pawon wis dandani timbangane tuku ya larang jutaan dak enak didandani ya didandani wae sik kong timbangane tuku didandani iso ana aline bengkel nah iki Pak Sis langsung kae sepeda sing dijunjung mau ya wis ngono Kang Petro aku tak pamit wis sore esok es ana tandakno kono ning Klet kono perapatan Klet Kulon ngene masis untuk Mas Dedi kono ning ngene tandakno sepeda ya wis pamit Kang ya Kang hati-hati.